masalah. Tiba iki mengaku ngipi to, Nyok. Beh, ini ki malah rugi aku. Wong raine ngipi ra kolakane kok rugi. Mangkane to dadi wong aja menghayal sing dhuwur-dhuwur. Nek ra teko ceblok iso bongko. Ceblok ora masalah, Nyok. Ngene-ngene kan wis tau ngrasakne dadi wong sugih. Bojo ya ayu-ayu, senajan mau ngipi. Wis ora usah kakean cocot kok panggahmu pengendang ra apa-apa kono rupamu kok kethek. Mok kon rapi arep njak nang ndi, Nyok? Piye to iki? Ya ngantor to, Ndut. Iki jare semayan ngejak budal isuk mesti diparane sik batang. Tung tak gawane iki e. Bayu, lah nyapa kok gak menisan kerenjang ae? Lah we pengen cepet sugih apa ora? Ya pengen to, Nyok. Wong rencanaku lek ngamen lancar lho, pos ki arep tak tingkat. Lah engko sing dhuwur tak ki tempat tidur, sing ngisor tak ki ruang tamu. Jagani lek bolo-bolo moro lho, Nyok. Piye? Cocok ora? Wah, cocok, Dut. Sik to, lha pamane mbok tingkat tanggane mbok kek endi? Lah nyapa kok bingung ndekek tanggai. Langsung menek wit pelem ki prayo tekan dhuwur dhewe to, Nyok. Oh iya ya, malah ngirit material malah. Lah terus mudune? Lah nyapa kok bingung medun. Medun langsung anjlok ke prayo malah gelis to. Oh, gelis bongko gitu. Dut, saiki ndang raup wae ndang budal. Budal nang dine to, Nyok, kowe ya ro dhewe. Seragame jaranan lho cek digawe samirin. Oh iya ya, aku kok lali to, Dut. Wis gampang masalah kuwi. Sing penting saiki raimu ndang nguceken ben ketok resik, selawan. Ngono. Ya iya to.